Wis kenal ya wis ora duwe rasa pekewo. Pengen mulane jenenge kira ngejak lho. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca guru. Jadi kalau jenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning letnya terlalu jauh dadi kowe ya. Ya sesuk rasa dileti wis rejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampeyan kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nyeneng Mas iki kaya ngene kiai. Oh, sih. Sakti mawon di mana? Sing ngegok Pak Mangun iki lho. Pak Mangun di mana? Terus sing nyeneng Mas Teguh. Halo Pak Teguh. Nggih, bagus-bagus to lancar to. Bagus-bagus. Yo sing demung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih. Ini pakai saran sing paling banyak bisa lakukan sahabatan kopi karo Pak Direktur ki senengane gur japet. Maksudnya ora rasa kok mesti ngene. Ora harus mangkane japet istilahnya Pak perhatian dari iki. Masa japet ora niku kok. Kok bola bali ngono to? Oh wis jalan saja. Ya. Nggih, Mas Agil sing ngomong sing jinggo sing nganggo tindik nika. Nggih. Terus jere iki Mas Pandu. Bukan kok cah enom iki meneng-meneng kabeh ora tahu anak. Nggih, ketok memang ketok. Ya. Terus nika setunggale saran nika Mas Dodo niku saking Wonogiri nika. Nika ya pimpinan Kalitan Putri. Nggih. Juraganin body. Saben-saben mesti ngawalin body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes kurang. Dari banyak aku. Dari autan. Wah aneh-aneh kok kaya. Ora-ora. Dawane ngerti wae nggih. Sing body enten diapet enten autan nggih. Mulai enten grup sing begitu-begitu enten. Grup sing miskin-miskin. Grup miskin banget. Ora ana iki gawane pancing ya. Gawane kepala diarepi sing meja ya. Yo, lanjut bawa. Ayo.
ngeling nang omah. Mas Aryan wis karo Mbak Halo nggih di ngancani melek ah. Monggo, yuk Mbak Tading lanjut.